iki mau kowe tak goleki nyang omah. Jur aku kelingan yen tabuh semene mesti wae ning sendang. Lah, aku mrapate sendang delalah kowe ning papan kene. Tenane ana wigat. Pancen ana kawigaten, aku bakal mene kabar marang kowe. Kabar apa? Adikku watu gunung iki rak lara. Tak tambakno ngalor ngidul ngetan kulon iki ora mari-mari. Jane iki larane apa? Aku dhewe gak ngerti bareng tak tambakke sing siji iku jarene kuwi sing bisa iki kowe nambani. Larane bisa mari waton sing nambani. Kowe Larane iki lara apa? larane lara asmara karo kowe. Yen ngono gak tresno karo aku. Pancen bener. Nanging sampean tak ya ngerti dhewe yen aku iki wis duweni bojo. Iya. Apa ora kok eling? Wis ora kurang-kurang anggonku ngelikake adikku watu gunung, nyatane ora bisa kena tak pambeng. Mula aku njaluk tulung karo kowe sithik manis. Ayo melu aku. Adikku Tambanono. Ya ora bisa ya bojo pengen duwe bojo kok. Alah bojo lempok nggo apa? Ora iso ndadeh. Lempok sikile. Terus, Lah anune. anune sapa? Anune bojone kon aku. Nek yo masa kurang hot wong lempok kok. Oh, Kok mau obat? obat apa? Iler macan. Hah? Iler macan. Upama ilermu ngono piye? Hah? Rembes kok. Wah, ngene ya. Ya. Kabare kepiye? Antuk pangestune Kakang Gemang, Wonokerto datan Nemair Bidul. Slamet sedaya kawula ana ing Wonokerto. Ning kono beda karo ning kene. Lah niki kula niku tenan iki nalika kula niku enak-enak ndalang ana ing Wonokerto. Dumadakan wonten tekane bebau saking Prambanan. Menawi kula menika pikantuk layang saking sampeyan. Sak sampunipun kula waca layang kala wau isine iso mboten iso kula kedah dumugi wonten ing Prambanan. Tenane wonten napa to, Kang? Ngene lho. Nganti aku kongkonan bebau bau reksolan gagak ijo. Kok ana ing omahmu supaya teko ana ing Prambanan. Nggih. Kita jak rembukan. Rembukan babakan nopo? Prambanan kene iki lagi ora tentrem. Prambanan lagi ora tentrem. Banjur sekirane sing ndadekke ora tentreme Prambanan iku no. Akeh maling. Maling nggih dicekel. Ya mosik to. Maling ki rak nganeh-nganehi. Lho, maling kok aneh-anehi sampeyan niku. Lumrahe maling kae sing dicolong rak bondo donya. Adakane maling sing dicolong nggih bondo donya. Iya iki ora. Lho banjur napa sing dicolong? Sing dicolong kuwi perawan-perawan. Sing isih suci. Sing rung tau dijamah marang wong lanang.
Oh, dadi gegere Prambanan iku wong perkara ilange para prawan-prawan iki. Ah. Tak banjure pripun? Saman ra percaya takok karo. Reksa karo Gagak Ijo. Reksa. Nggih, kados pundi? Iki tenane piye to? Lara-larae piye kok ana kedadian ana ing Prambanan kaya ngene iki, Langkung gamblang perkawis menika. Monggo sampean mundhut pirsa dumateng adik kula. Iki kandha malah genten-gentenan. Ini Lah piye sewu lho, nggih. Heeh. Tenane kula nggih mboten wani. Lho, kok ora wani sebabe Ning kapeksa dina niki kula nyalahake Ki Demang. dasarmu nyalahke Demang. Dasare kula nggih maton. Rikala semanten ngepasi dina malam jemuah. Niku ing Desa Prambanan. Wonten tamu saking manca. Iya. Lanang kalih wadon. Sing lanang niku rambute ora tata, nggih to? Sing wadon kukune dawa-dawa. Gagat semone niku nyubriyani. Tak banjure. Apa sekirane ora ajak ning bandar desa ditakoni luwih dhisik. Lah niku boten dipun tangkleti, boten ngertos papan dununge. Lho kok diparingi wiyuh teng Desa Prambanan. Ya bener. Lah ngoten niku rak klentu to. Ya bener. Kudune sing dadi monco kadhe ning Prambanan iki lak Ki Demang. Kudune ditalisih luwih dhisik. Ah. Jenenge sapa, omahe ngendi, kok nganti nginep ana ing Prambanan iki karepe apa rak ngono. nggih leres tembung menterenge boten gadah KTP. Lah iki. Lah kok dipun tampa niki lho. Lah sak banjure. Saya nalika pamit nalika enjing niku pawongan lanang dalah wadon lunga saking Desa Prambanan niku mboten kanthi pamit barengi prawan-prawan padha ilang. Ilange wong loro mau barengi prawan-prawan Prambanan ilang. Nggih. Lah banjur piye tanggung jawab? Kula niku nggih cebriya. Kula bujung. Kula oyak niku mlayune wonten ing Gunung Ijo. Gunung Ijo. Nggih. Banjure Lajeng gogol-gogol niku rak nggih sampun kebranan. Sampun nesu ajeng dipun oyak kula candhek. pamrih. Pamrih kula matur. Mangke menawi gogol-gogol ngoyak munggah wonten ing Gunung Ijo, boten ngerti sangkan paraning dumadi watu gedhe-gedhe gumlundung saka dhuwur Gunung Ijo. Oh, pawadanmu gumathok. Lamun to para bebau ngoyak nang Gunung Ijo sing glundunge watu, siji prawan ora kena, ping pindhone gogol-gogol padha cilik. Nah, nggih niku. Apa kaya ngono? Leres. Nanging kula niki gumun sanget Gumun. kalih Ki Demang. Lho, kok iso? Kok gumun ki kepiye? Sak ngertos kula nggih, rinten saha dalu niku sesarengan kalih bojone. Lah wedal menika mboten kalih bojonipun. Mbok menawa repot ning Oh ngaten. Kowe tak kandhani. Nek kowe kabeh do nyalahke aku, do ngluputke aku ya pancen tak duduk. Dene menungso kuwi nek ana wong kesusahan, ana wong njaluk tulung, kuwi rak ya ditulungi. Saprono saprene rak ya lagi iki to ana kedadian prawan do ilang. Terus boten lepas. Ane aku ngono ya wis kongkonan bebau-bebau supaya rondo ana ing gerdu-gerdu. Hah, sakbare kuwi ta? Nggih. Lanang wedok aja nganti padha keri perkara kuwi. Lah, gerdu kuwi diseni wong 5-5 cacahe. Nggih. Angger sing telu keliling desa, sing loro ning gerdu kono. Boten lepat. Nah, sing wedok ya ngono. Aja nganti ketinggalan. Sing wedok kuwi tak kongkon nyekeli tabuh kentongan. Nggih. Sak wanci-wanci ana maling. Kentongan iku ditabuh ning beda karo Nyai Demang. Pripun? Rame-rame ana maling sing dicekel malah tabuhku. Lah nggih. Lah, Nggih tidak sing niku repot. sing boten ngremenaken ing penggalih. Lho, para gogol-gogol sami tunggu kemit malah sampean nggih sendukul. Gojek sawetara.
Lajeng sambutanipun menapa nganti sampean niku nekake kula wonten ing Ngene Prambanan. lho, Dik. Tenane aku ya njaluk tulung lawan sampean supaya melu cawe-cawe perkara bab maling iki. Kakang Demang. Sampeyan niku rak mboten lali. Gawean kula niku dalang. Ya. Kok malah sampean njaluk tulung kalih kula supaya nyekel maling-maling sing nyolong perawan Prambanan. Apa nggih saged? Lho. Anane aku nekake sampean, aku ngerti. Dalang kuwi luwih wasis timbang bebau-bebau lan Demang ana ing Prambanan ngene. Lah napa to? Pripun? Nyabetke wayang wae trampile kaya ngono. Lho. Gawe lakon apa wae bisa. Mbok menawa jadi bisa nyekel maling perkara nggonmu gawe lakon iki mau supaya maling, supaya wong elek iso kecekel rak ya ngono. Jenenge dalang niku rak kudu pinter-pinter ndamel cerita. Ya. Supayane penonton utawa pamirsa iku gawe seneng gawe bombong rak ngoten nggih. Kakang menawi kula nyekel maling niku mbok menawi kula mboten saged nanging menawi kersa kula badhe caos rigen utawi urun-urun rembu. Ya piye? Iki rak nitik saking pangandikane Kakang Demang. Lamun to wonten Desa Prambanan niku sampun dipun wontenaken rondo tetek. Nah, niki sak sampunipun rondo tetek mangke kedah dipun anakaken jampengi. Lho jam iki to. Tegese jampengi bau reksa gagah ijo iki didungokke. Oke. Tegese jampengi ngene. Lamun ana pawongan sing sekirane ora kawula ana ing Desa Prambanan iki patut disujanani ditakoni sapa papan dununge saka ngendi karepe apa mapan ana ing Prambanan iki sing diarani jampengi. Lamun ora ngaku mengko dicekel dirangket diadili ana ing bandar desa. Ya, kejaba kuwi kudu dianakke rondo garis pendem. Tegesipun kados pundi? Good. Jenenge rondo garis pendem. Iki sakjroning sing rondo tetek, iki mubeng kampung utawa mubeng desa. Lamun tok iki keprungu maling-maling sing bakal nyolong perawan mau mesti maling rak ndelik. Lah, pamre garis pendem iki ndelik sak jero sak mburine sing rondo tetek mau. Lamun to mengko sing rondo tetek wis lewat, maling iki mentu saka papan dununge anggone ndelik, gampang anggone para garis pendem iki nyekel maling mau. Ngerti? Pono gamblang. Nggih, menawi ngaten nggih kula condong sanget Ah, menawi sampean gadah penemu ingkang kados katen. aja lali, mengko para bebau-bebau kae gawani ketapel utawa pelintengan. Oh ngaten. Jagani yen to maling-maling mau uga duweni sanjata. Oh nggih. Wis ora tumpangso. Boten. Kakang, Iki rigen kula kados ngaten. Ya. Napa sekintene condong lan cocok kalih sampeyan. aku cocok banget apa sing dadi pangidupku. Prayogine ngeten mawon, wiwit benjang dalu, Iya. rondo tetek, rondo garis pendem lan jampengi kudu dianake ana ing Desa Prambanan mriki. Ya ngono. Kangge prayoginipun gethok tular kelawan bebau-bebau Prambanan Oh kono. nggih. Ngono-ngono Ngaten dikandani. kula pamit. Iya. Nggih. Ngaten monggo sareng-sareng jaga wonten ing Prambanan. Iya, Dik. Wiwit saka njaba desa. Siji wae ra ketemu pawon. Sepi mampring Prambanan iki ana apa? Belok. Apa kae? Ditumpuk nyang ngisor wit. Sak pinggire grumbul. Coba tak taliti. Balunge menungso.
yen nitik balung-balung kae cetha balunge wong wadon. Mergo wilangane igo cacahe jangkep. Lan meneh aneh. Kaya-kaya wong wadon sing isih prawan, layak ta layak. Saben ana menungsa tak cedhaki padha mlayu, omah tak cedhaki padha ditutup. Ya. Kok menawa mengkono pawongan keng liwat papan kene tak enteni kanthi teturan. Iya. Aja ngewa. Mengko dhisik sana. Ana apa? Yen tak sawang sandang penganggumu. Dudu kawula ana ing desa Prambanan. Iya, Tenan iki iso Maisa Jenar jeneng. maiso jenar. Yen kaya ngono dicecok iki malinge. Mesti wae kaya ngono. Sak banjure kowe wong loro iki sapa kok ndumuk aku maling. Diwanoke aku bau reksa. Aku gagak ijo. Kok kowe ndumuk aku maling apa sing tak colong Ngertenono. Heeh. Prawan-prawan Prambanan padha ilang. Ning kene aku bisa ndudut garise paukon lamun to kowe maling prawan-prawan ana ing desa Prambanan. Oh. Cekane ilange prawan-prawan Prambanan aku sing tok gak. Bener. Langing babar pisan aku ora tumindak nyolong prawan-prawan Prambanan. Maisa Malah Jenar. kaporo aku arep takon. Kok malah kowe ndakwa krawan aku Ora ono tingane maling kae ngaku. Heeh. Yen maling-maling kae padha ngaku. Pakunjaran kae kebak. Lamun to kowe kena tak ripih saranane aris. Luwih becik ngaku bloko ning pengarepanku. Yen to kowe gelem ngaku, mesti wae ing mangkone kepenak uripmu. Nanging yen kowe ora ngaku, gulumu tak kethok del. Awakmu tak rajang-rajang kaya brambang. Tak iris-iris kaya buncis. Setane tok peksa aku ngaku. Bener kok ngaku wae. Iya. Aku sing nyolong prawan-prawan Prambanan. Kowe sing nyolong prawan. Hmm. Banjur prawan-prawan kae kok nggopo? Arep tak nggo nyolok mpribatmu. Iki sing maling para prawan-prawan wis ketemu ing papan kene. Bener. Aja nganti melayu ninggake desa Prambanan. Ditakoni yen ra ngaku dirangket adile bareng iso. Maling. Kowe ngaku ya tak pateni, ora ngaku ya tak pateni. Jalaran ilanging para prawan kuwi akeh banget jenengmu sapa? Maisa Jenar jeneng. Sojenar. Aku ora. Yen ora ngaku arep ngopo? Lho, karo do pari peksa. Do pari peksa. Kena yen pancen. Demange Pripun? lan kuwe dalan. Nggih. Ono apa Badhe nyekel maling sing nyolong prawan Prambanan. Nyekel maling sing nyolong prawan Prambanan. Nggih, nggih. Yundi. Lah niku maling. Ketok. Wayah dudu wayahe. Pawongan iki sing mbok dakwa maling sing nyulik prawan-prawan Prambanan. Leres dasar kula maton Bareksa gagah ijo mati karo saka pawongan ingkang nawi Maisa Jenar menika. Ayo kabeh iki aja grusa-grusu. Jeneng wong ki ndakwa marang liyan yen ora ana tandha lan bukti. Omone enten korbane ngeten kok dadak trisih kanggo rumiyin. Barang kesuwen. Aku kaya-kaya kok ora sama. Kaya nate ketemu kawan pawongan. Sampan kok ngane-ngane. Kok nate ketemu. Nggih nembe pisan iki kok sampean nate ketemu.
Sopo ki sana? Maisa Jenar kula. Maisa Jenar. Aku kelingan. Nalika semono aku katimbalan dening Ndara Tumenggung Danapati ing Kasultanan Demak Bintara. Nggih. Aku keng supaya nambani putrane sing lagi kesuliyo tangane lan sikile. Lanjut. Ning aku tumeka ning dalem katemenggungan. Iki dipapakake pawongan loro. Sing siji pawakane gedhe dhuwur. Sing loro kang aran si Gajah Alit kuwi derajate senopati. Sijine awake Demparada Ndek Simbar Jojo kuwi kang aran si Paningron. Uga derajate senopati. Nggih. Bareng sawising aku nambani njur bali. Ing kono uga ana wong sing mapake aku. Pawakane ya gedhe ora gedhe, cilik ya ora cilik. Yen deleng pasuryane ora sisih lawan pawongan iki. Uga ana titikane nganggo tunduk kembang mlathi ana talingane sisih kiwa. Namine sinten? Jenenge Senopati Ranggatohjaya. Sambungane napa kalian iki? Maisa Jenar kok senopati iki? Senopati Ya. napa? Coba aku tak takon. Di sana Nggih. sampeyan iku naminipun leres Maisa Jenar. Leres Maisa Jenar. Maisa Jenar napa Ranggatohjaya? Maisa Jenar. Ranggatohjaya napa Maisa Jenar? Maisa Jenar. Maisa Jenar napa Ranggatohjaya? Ranggatohjaya. Ngenten babar pisan. Mula kabeh ki aja grusak-grusu. Awet kebenaran manah kula ngertos kahanan kados ngaten iki. Banjur Gagak Ijo karo Bau Reksa kok nganti gemletak. Lah niki Niki wae kengeno. Niki wau gelut kalih kula. Niki mboten mati kok, Pak. Eh, Mboten mati namung getihe mendhek. Kula totok niki. Nggih, Sagedipun kula kulino Tambani. nambani ing kados ngaten. nggih. Paras le. Waras le. Maling! Maling niki maling! Kenapa sampean niki nyantuk kalih kula? Lho niki maling. Wis wani. Monggo dipun kroyo. Wani nyekel. Ki kula mboten. Ayo. Ayo. Sembrono. Kuwirangan niku pripun? Ana perkara ditelesih lho dhisik. Lho niki pun cethuk malingipun kok cetakaken Bapak. Yen kowe durung ngerti tak wenehi ngerti. Bau Reksa Gagak Ijo. Nggih, kados pundi? Tenane iki dudu maling. Ning Gusti Senopati Ranggatohjaya saka Kasultanan Demak Bintara. Niki saestu. Waduh. Mangan mungkul niku Lah cekel rak mari. Ya ora apa-apa. Kabeh mau mergo kowe durung ngerti. Nggih, pangapunten ing kathah nggih. Katek Nyuwun sewu nggih Nak Mas Bapak asem gedhe kados pundi? Ranggatohjaya. Nggih. Kok ngantos panjenengan menika dumugi wonten ing kademangan Prambanan? Nggih. Saya-saya agemanipun boten kados dening agemanipun Ki Agung Luhur Senopati. Ning kok ngagem busana cara sudra kanthi damel asma Maisa Jenar. Niku larah-larahipun kados pundi? Awit awrat ngesti dawuh timbalan dalem Kanjeng Sultan wonten ing Bintara Demak. Sambet kalian icahipun bentuah dalem Kyai Nagasasra sarta Sabu Inten. Nggih. Boten wonten
peranganing punggawa negara ingkang kadakwa namung kula. Pramila kula sumpah kula mboten badhe wangsul tumuli wonten ing Bintara Demak menawi dereng sesarengan kalian Ki Nagasastra lan Sabu Inten. Nanging menawi kula ngagem sandangan kasinopaten tertamtu kathah para kawula ing Bintara Demak ingkang sami mangertos. Pramila kula nyelamur laku lajeng mampir wonten ing pengging kula nyuwun ngampil agemanipun Kakang Ageng Kebo Kenanga. Sareng kula agem kula ganti jeneng Maesa Jenar kersanipun boten kawistara. Ngaten. Lajeng sedaya mangke anggenipun muwus dhateng panjenengan kados Ngaten mawon. Panjenengan sedaya mboten sisah muwuh kula Senopati. Cukup Adi Maesa Jenar ngaten mawon. Ya ngene lho, Demange. Ayo reh ning ing kademangan Prambanan iki krawuhan Ki Agung Luhur saka ing Demak Bintara. Ayo prayogine dikanthi ana ing Jogja Kademangan. Ora pantes perkara iki direbuk kala sak tengah dalan. Ayo mampir ana ing kademangan. Monggo siraken. Monggo. Kados pundi, Kang? Kula matur nuwun sanget dening panjenengan sampun kersa rawuh wonten ing rombong kula. Nyuwun sewu. Apa? Demange Wonten ing dusun Prambanan wonten tamu kok diumbarke mawon. Ayo. Mboten dipun sugata napa-napa niki pripun? Ayo aja mung cukup disugata daharan lan unjukan. Lajeng sampun Ayen perlu ya disugata dianakake tontonan. oh ngoten. Kanggo ngiras pantes kilak barengi kah bumi Nggih. bersih desa ana ing Prambanan. Menawi kula badhe ngawontenaken langen beksan ngaten kados pundi? Pangen beksan tayo Nggih, kangge nyugata Adi Maesa Jenar. Demange penanggalan. Sira ki ora ngerti. Pripun? Yen Kasultanan Demak Bintara iki kedunge bab agama Islam. Nggih, kula ngertos. Mongko miturut marang pranatan agama Islam, tontonan kang wujud tayub kuwi maksiat. Ngono. Kula kok kudu guyu. Kok kudu guyu? Napa panjenengan boten nate mireng? Wonten lelampahan kali jaga barang tayo. Menika saged mawon nguri-nguri kabudayan Jawi ingkang kawestanan karam niku rak unjukanipun. Niki mboten wonten unjukanipun waragan enten mung toya pitak lan teh anget kopi. Ngeten mawon. Ayo. Langkung gamblang niki rek enten kawegan. Kersanipun gamblang kados pundi larang napa leres mulai tayupan niku maksiat. Ampun dijlentreke kang penanggalan kok. Oh ngaten. Nggih, mboten napa-napa. Boten napa-napa. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Ayo. Ledekmu kae kono ne. Wonten. Ya kana. Tak pas ayo kowe.
silah. Ya wis kono njaluki gendeng apa kono diwiwiti. Padha njaluki gendeng apa kono. Ngeten kula tak usul. Nggih, pripun? Ambak-ambak kula wong Demak tau krungu gending sing penak. Napa? Serempet dor, Pak. Wah, ya cocok iki. Ayo, cocok ben melek. Ayo. Ayo, ora sok kecoh ora. Ayo. Monggo lho, monggo. Siji kene, siji kene. Menika wau abdinipun Bopasing Gedhe. Nggih, leres. Matur anakipun dipun colong Anu. Anu menika sinten? Menika tiyang kapucangan lor, Bromo Corah, Padas Gempal, Watu Gunung lan samparan sak liya-liyanipun. Menengaken perangane kaum sekti golongan ireng. Par Dik.
Si Adi Maiso Jenar itu durung ngerti wewengkon one kapucengan. Pedhi wae mengko tabrak rasa kawan samparan watu gunung lan pada mula sawetara kula mboten saged dangu katon wonten ing Prambanan. Kula bakal bebantu kalian Adi Maiso. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.